Nyat wangening kalayan aklar pandangun car Pinon wirga konang sureng sorote Ngancala suta jejagang jero bebeteng kandel gapura kaya sundul langit dasar negari ageng turta agung praja ingkang ayom saknyatane ayem kang mengkono rajeneng mukal kono kaprabawan ingkang asta pusaraning adil nenggih Sang Nata Prabu Sri Harjuna Sasra ya Sang Prabu Harjuna Sasra Bau Nalindra titis Wisnu ingkang titing pamawas bebasan ngreksaka gigire kaya tan kena pinidak wayangane Nyakrawati Bau Denda nguwaosi negari Maespati datan mukal kathah para raja tetelukan ingkang mungguh ngayun jajar Sang Nata nenggih kamituwaning para pangembat negari ingkang dumadi saking para raja miwah senopati nenggih menika ingkang jejuluk Prabu Soda Hamber Hamblabar Pindara ping Jalanidi nenggih Adipati Suryaketu Candraketu Kalingga Prana Kalinggapati Kagiat Sang Nata dupinampi sawanira Kyai Patih Harya Surata ingkang hanganthi minggahira nem-neman bagus pekeing warni sigra sinambra mingulat madu mangkono panglocitan ninggalih lamun to kababaring lesan palugon lakuning lekas lukita linuting kidung Linuting kidung kadung
lila legawa ing driya Hanggung denya paring dana hangga ganjar saben dina kang pawlaksana ana tepi pangandika Iwang Suksmana dilinwih payungana sagung dumadi. Kula nuwun mangke to. Paman Soda. Wonten pangandika ing adhawuh Paduka Njeng Buminata miji dhumateng ingkang paman tetungguling para raja Nerpati kula pun Soda. Paman ing rikalenggan mangke rumaos ngungun raos sing manah dene Kyai Patih Harya Surata sampun kepareng minggah wonten Stinggil Binaturata mongko nganti nem-neman ingkang bagus ing warna. Paman sampun sinengguh mitambuh jer kula dereng nate wanuh. Mbok menawi Paman Harya Soda priksa dhateng lare menika. Aduh nyuwun pangapunten sinuwun. Malah saking pamawas kula kadidede pawongan negari Maespati. Nitik cara agemanipun kados tiyang saking Parden. Tumunten kadangu kewala sinuwun. Surata kula wonten pangandika ngadhawuh Njeng Buminata. Sapa ingkang ngabyantara iki Patih? Nggih. Lepati Agung Pangaksama Paduka Kanjeng Sinuwun Harjuna Sasa. Waleh-waleh menapa kados padatan pendak ing dinten Sukra Mancawarna tegesipun dinten Jemuah Kliwon. Para kadang Raja Nerpati miwah para sentana sami ningali gegladen. Gegladenipun para wadyabala miwah para prajurit ingkang dipun pilih setunggal mbaka setunggal sinten ingkang sekinten atos balungipun wulet kulitipun. Menika ingkang badhe dipun inggahaken pangkatipun dipun tambahi blanjanipun. Kinarya bebetenging praja wewengkon negari Maespati. Duh Sang Prabu, lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Mila kala wau wonten sumanten gumuruh surak ambata rubuh ambal-ambalan inggih labet. Angsaing para prajurit beneh kalian padatan labet wonten pawongan ingkang menjila. Ingkang nyatanipun sasampunipun minggah
dhateng pepanggungan tanding tiyasa kaliyan sedaya para prajurit. Setunggal kewala prajurit piwah Punggawa negari Maespati boten wonten ingkang saged sembada mapaki kridanipun tiyang menika. Mila saking menika dosi nuwun tumunten kula aturaken wonten ing ngarsa paduka Sang Biminata kepareng paduka badhe hamurba dhateng pawongan menika. Mengkono Patih Surata kawula nuwun inggih. Iya. Mengko dhisik bocah nom, bocah taruna sowan ana ngarsa panjenenganing ingsun padha kanthi becik tekamu. Kula nuwun inggih Sang Prabu. Sowan kula manggih Araharja bekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo. Iya. Tak tampa gawe bombonging rasa pangestuku tampan ana. Kawula nuwun inggih Dhat Pundhingga Jimat. Mara Gage sira tumuli matura sira iku saka ngendi lan sapa kang dadi jenengmu? Manut ature Patih Surata teka kadigdayanmu ngedapi-dapi. Inggih sinuwun. Estunipun malih-malih menapa menawi paduka ndangu dhateng kula. Kula menika taksih kalebet warga negari Maespati. Wingking saking pertapan Jati Srana inggih ing Jati Sarana. Ingkang sudi mestani nami kula Bambang Sumantri sinuwun. Saka Jati Srana jenengmu Bambang Sumantri. Kawula nuwun inggih. Kusik miturut surasaning serat babat Maespati ing pertapan Jati Srana kono ana pendhita mangaksrama ingkang peparab Begawan Suwandakni. Tak baleni sepisan maneh. Miturut unining serat babat Maespati ing pertapan Jati Sarana ana pendhita kondhang kaunang-unang ingkang peparab Begawan Suwandakni. Mongko Sang Brahmana mau isih kepitung kadang muda nak sanak tunggal eyang kelawan Kanjeng Rama Suwargi Rama Prabu Partawirya. Apa sira Sumantri wis wanuh kelawan panjenengane? Yen jeneng sira wis wanuh, mara coba matura. Saiki isih sugeng apa wis kundur kasedan jati? Merga engga dina iki jeneng ingsun durung nate ketemu kelawan panjenengane. Mongko Sang Begawan Suwandakni kae isih klebu pepundhen kepernah bapa pamanku. Sumantri mara diage matura. Aduh, sinuwun Gusti kula. Mboten nama kula ngaku aku. Namung estunipun kula menika atmajanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Suwandakni sinuwun. Lenglenging driya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kandhen. Yen tan tulusa mangku Sang Tyahutama Sri Narendra Wusik angrerepa
Jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat. Sumantri, aku mangsa bombong nyatane sira atmajane paman Penemban Swandakni. Sumantri, titi mangsa iki Kanjeng paman mau isih sugeng. Uninggih dawuh paduka sinuwun kaluhuran. Kanjeng Rama Penemban Swandakni sakmangke taksih yiwana. Syukur-syukur mangayu bagya sekedhi jumurung. Sumantri, mendah kaya ngapa senenging penggalih yen to bisa sapejagong kelawan panjenengane. Jalaran nganti dina iki mung mandheg dadi dongeng. Durung nate ketemu saknyatane. Kahanan kang kaya mengkono mau ora merga aku kang nglirwake lestarining darah Maespati. Babar pisan ora Sumantri, nanging ya mung sebab saka gawating lelakon nalika semana nganti paseduluran iki padha kepaten obor. Mula kang saka iku Yayi Sumantri, rehning iki wis ana tandha-tandha tuntuming balung pisah raketing daging kang renggang. Pun Kakang besok kapan bakal sowan ana ing pertapan Jatisrana wigati bakal ngabekti ana ngersaning Kanjeng Paman Swandakni. Sumantri, ngaturaken agenging panuwun sinuwun awit pangrengkuh paduka dhateng tiyang sepuh kula. Iya Sumantri. Sabanjure dina iki sira sowan marang Maespati ana wigati apa Yayi? Apa mung salugu bakal nyambung sejarah mewah paseduluran ing antaraning Maespati lan Jatisrana? Apa pancen ana dawuh saka Kanjeng Paman Swandakni? Sumantri gage matur. Inggih lepat nyuwun gunging samudra pangaksami sinuwun sowan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Mboten pisan-pisan nedya ngawu-awu dupeh kula tasih klebet darah Maespati. Babar pisan mboten, nanging langkung tebih saking menika ingkang abdi pun Sumantri sowan ing ngarsa paduka namung kepengin minangka jejering kawula wantah ingkang nedya nderek ngudhokaken jiwa urun raga ngabdi dhateng praja. Mila mbok bilih wonten keparenging penggalih paduka sinuwun ingkang abdi pun Sumantri nedya suwita pasrah jiwa raga wonten ing sandhap sampian paduka. Mboten ketang namung kadhapuk dados jurudan juru panyethik latu kula sendika ngestakaken dawuh. Saugerti lamping reh paswitan kula mboten wonten pangajaping manah kula. Kejawi namung nedya nderek nguyung-nguyung hanyang kuyung kuncaraning keprabon Maespati. Tuwin wibawaning paduka sesembahan kula Gusti Prabu Harjuna Sasrabahu. Jagat Dewa Bathara. Sumantri wonten dawuh. Ya toh. Ingsun wis tanggap marang gatining sedyamu kang tuwuh saka entuking atimu kang suci. Sira kepengin suwita marang Ratu Maespati kanthi niat bakal ngudhokake jiwa ragamu kanggo njunjung drajating nusa lan bangsa. Sumantri, lungguh sik kang prayoga Yayi. Kawula nuwun inggih ngestaken dawuh sinuwun. Paman Sudha, kula wonten pangandika ing dawuh Sang Buminata. Mboten mawi lidah sinambung toya tinalang babakan badhe suwitanipun Yayi Bambang Sumantri. Kula nyuwun dawuh kinarya panglimbanging raos kula Paman Prabu Sudha. Jagat Dewa Bathara. Nggih. Sinuwun, menapa dipun keparengaken menawi kula tetanya langkung rumiyin dhateng Bambang Sumantri? Kula nuwun inggih sumangga Paman. Raden Sumantri. Kula wonten dawuh sinuwun, ditepungake wae aku Prabu Sudha
ingkang minangka tetuangganing para senopati ingkang dumadi para raja tetelukan ana ing negara Maespati. Kawula nuwun inggih pangabekti kula katur Sumantri tak tampa badhe paring dawuh menapa sinuwun. Ngene Sumantri, apa sangumu nggonmu bakal suwitana ngersane ingkang sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau. Sumantri, inggih sinuwun. Waleh-waleh menapa sangu kula namung tekad ingkang angka setunggal awanten ingkang angka kalih tatak ingkang angka 3 tanggon ingkang angka sekawan takat lire piye awanten Sumantri wantun sapatemon wantun adu catur dhateng mengsah sinten kewala. Lajeng tatak kula mboten ajrih kangilan ginetak mboten nulak tanggon kula tetep mboten mingkuh ing baya pakewuh wondene takat sak saged-saged kula kedah kelar dipun dadar nadyan to Sumantri dipun prawasa kula tetep badhe santosa. Bagus, banjur apa gegaranmu yen mengkone kowe tinampa dadi punggawa negara Maespati? Merga ngene Sumantri, akeh-akeh yen kepengin golek kelungguhan mingkat-mingket teken janggut suku Jaja nanging yen wis entuk lungguh adakane sok padha ngobral janji nanging tanpa bukti. Negara Maespati ora mbutuhake wong kang kaya mengkono nanging butuh menungsa ingkang tumandang kanthi nyata. Inggih sinuwun, mboten kok nama kula badhe matur dura namung gegaran kula suwita namung tri perkawis inggih menika guna kaya kalian purun. Guna liripun sasaged-saged kula tansah tumandang karya pedamelan agal miwah lembat menapa kewala badhe kula udi menawi wonten paridamel ingkang bebayani tumrap negari nusa bangsa kula kedah saged pados reka daya kangge ngrampungi damel babagan guna banjur kaya tegesipun kedah sugih kasugihan lahir lan kasugihan batos kedah cekap samukawis kinarya netepi dharma purun tegesipun kula kedah wantun kedah tatak tanggon ngadepi menapa kewala langkung setya dhateng nusa bangsa negari sagah dados tumbal bebelo bebener Sumantri sagah dados tawur tetombok murih rahayuning praja miwah ratu sumadya semanci-wanci ngudhukaken nyawa kula kinarya tetamenging kautaman. Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lirik kincanging alis pisang maweh gandrung sabarang katulukir moyak mayik saking jas baliwur umare sang gandrung jagat dewa Bathara paman Sudha bingah raos sing manah kulawit kasaganipun Bambang Sumantri anggenipun kepingin ngadhekaken jiwa raganipun mangkota Yayi Sumantri kula wonten dawuh sinuwun ya kinaryana dianteping tekad lan mbuktekke kabeh kang dadi ucapmu rehning titi mangsa iki ingsun bakal palakrama kelawan putri Magoda Dewi Citrawati mongko nyatane negara Magoda kinepung wakul binaya mangap dening Ratu Sewu Negara ingkang den pandhegani dening Prabu Darma Wasesa. Mula kang saka iku Sumantri mbuh esuk mbuh sore yen to sira bisa mboyong Dewi Citrawati
konjo ana ngarsaning ingsun minangka dadi garwaning Prabu Harjuna Sasra. Bakal tak tampa pasuwitanmu Bambang Sumantri. Nyata laruta sangkeng yudha sang Kurukula yen tan mutusa Bangsri mundi dawuh paduka Kanjeng Sinuwun kula boten badhe mingkuh ing pakewuh nyendikani dawuh paduka Sang Prabu keparenga kula nyuwun tambahing pangestu bidhal dhateng negari Magoda. Ya Sumantri, nadyan sira budhal ora ijen nanging sira bakal tak kanteni wadya sakcukupe uga para gegedhuk senopati. Tak sangoni basuki lakumu Bambang Sumantri kepareng nyuwun pamit sinuwun. Prabu Soda kula nyuwun pangestu. Ya Bambang Sumantri. Patih Surata kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh sinuwun aja wedi kangelan mepaka kabeh para tetunggul senopati lan saperangan para raja tetelukan Yayi Prabu Surya Ketu Candra Ketu Kalingga Prana lan Kalingga Pati kawula nuwun inggih ngestuaken dawuh pareng amit madal pasilan ora ana dawuh maneh.
Somya pratong kawintuyak Ridho mawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit kang maguru kongso latala Yayi Jong Girupaksa wonten pangendika ngadhawuh Kakang Prabu lan sira Yayi Sasrawiyana wonten pangandika ngadhawuh
Koko Prabu. Lan sira Prabu Gentho Raja Singa. Lolo popo. Wonten pangendika ngadhawu. Wis grek lampit brungkat kimpul gacah lar singa baron. Ngepung kutha Garamagoda. Negara cilik mung sayuping payung ora bakal bisa bangga. Menyang endi parane? Kejaba Dewi Citrawati dadi garwaku, Magoda uga bakal dadi kukupaku. Nggih, Kakang Prabu. Kula mboten badhe milik dhateng Dewi Citrawati. Nggih. Namung kepengin sabiyantu dhateng lekas paduka Sinuwun Prabu Darma Wasesa. Sageta kasembadan. Sepira banggan. Nadyan Harjuna Sasa Ratu Maespati yo nglamar. Nanging wadya balaku yutan akeh. Ora lirip nyawang kridane wong Maespati. Istaken dawuh. Kabeh padha sawega ing gati samapta Injil. Aja nganti ana ketrayak ing lakon budhalna dina iki. Pandhawa tata Katiwisaya Halo Bapu, halo Bapu.
Ya. Hai.